Dereng kathah ingkang mangertosi bilih ing laladan Nuswantara menika wonten setunggaling taneman ingkang regi wijinipun awis sanget. Nggih menika taneman genitri. Setunggal kilo wiji genitri grade A saged dipun aosi setunggal setengah yuto dumugi kalih yuto rupiah. Naminipun genitri. Genitri menika kathah jinisipun, salah setunggalipun jinis genitri cemeng. Dipun sebat genitri cemeng, jalaran wohipun pancen werni cemeng. Kathah tiyang ingkang dereng mangertosi mupangatipun genitri menika. Kathah ugi ingkang keporo malah dereng mangertosi pilih taneman ingkang wonten ing sakiwa tengenipun menika jinis genitri. Taneman genitri menika utawi rudraksa menika kapetang gampil tuwuh lan boten betahaken corong rimat ingkang mirunggan. Ingkang damel sengsem menawi taneman genitri menika sampun mlebet ing umur mawoh, mila taneman menika badhe mawoh tanpa seren lan wohipun ugi kathah sanget. Tiyang India pitados pilih genitri mujudaken setunggaling taneman ingkang gadhah sifat silat ingkang dipun luhuraken. Tiyang India ugi kathah mupangataken wiji genitri menika minangka bahan kangge ngeronce kalung menapa dene tasbih, minangka jejangkeping ritual menapa dene namung kangge aksesoris kemawon. Sinaosa kathah tuwa ing laladan Nuswantara nanging dumugi wekdal sakmenika tasih sekedhik tiyang ingkang mupangataken taneman genitri lan namung dipun dadosaken taneman keras kangge ngijemaken laladan kemawon. Kamangka ing salebeting woh genitri menika kakandhut setunggaling wiji ingkang reginipun awis sanget. Wiji menika kathah dipun dadosaken maneka werni barang seni lan kerajinan ingkang dipun ekspor tumuju mancanegari. Mekaten Adi Nugroho, Asung Palapuran.